bola dalah. Nguyuh, nguyuh, nguyuh. Topah, topah. Butone metu. Mas Gareng, Apa? nyuwun sewu, iki mau diralat ana kesalahan teknis Apa kuwi? sing ngersakne Mbah Siswanto. Oh lah ya Mbah Siswanto. Mau sing Mbah Diono mau sing ning stasiun Stasiun balapan. balapanmu Mbah Diono. Ah. Lah iki sing caping gunung sing Mbah- ngersake Mbah- Mbah Siswanto. Ya, dijejekan dulu ya. Nggih, laras nggih Mbah Sis nggih. Ah. Dijejek ini. Dijejekan itu diluruskan gitu loh. Ya Mas. yang salah di mana tadi? Ya kan bener kan dijejek, Yang dijejek. salah yang mana? Yang salah yang di mana? Yang dijejekkan itu. Yang salah Jejek yang nanduk mana? ya, jejek nanduk ya. Jejek itu kan di tempat saya itu Ira ku senengane ngono ku. Irae aja sok ngono. Alah, Iki padune tok nafsu iki. Irae campur sari banyu mili aja mbok padake. Siap bos, siap, siap, siap. Irae. Saya kenapa? Wis cedhak ki ngenek no. Kita wis nafsu banget gitu. Gawan mulih. Siap ya. Siap. Loro kudu adil iki. Oh iya. Senin Selasa nang nggonmu, Heeh. Rebo Kamis nang nggonmu, Terus Jemuah nang nggonmu, Setu nang nggonmu. Minggu. Minggu tak nggo suntik. Lah Kelenger. ngopo? Lepoh. Sing bawa sing tak jenggleng. Hah? Bawa yang dijeleng. Ayo Mas Flores. Dijeleng Nah, Flores enek Mas sendiri. Gareng. Oh, iki kon bawa ae. Sing dikesakne Mas Gareng. Sini, sini, sini. Apa kowe, Dok? Sini, Kirek apa pitik? Kirek apa pitik? Kucing, kucing, kucing. Iki kelasnya wis seh lho. Syekh, Syekh apa? Seh bebas. Wih, Syekh ya. Syekh. Iki ya usah kabeh. Setan. Syaitan. Halo Mas Bagong, apa kabar ketemu Mas Gareng Mas Bagong? Gareng ketemu Bagong ya. Sing bawa siapa iki? Fitri, sing ngendika no. Kamu nanti ya, khusus kamu nanti yasinan. Ya. Nanti. Saben bengi Mbah Siswanto. Mbak Siswanto sik pundi? Sing ganteng-ganteng dhewe. Tak enak enak dhewe lah kan. Rong tekan ku sik. Nyawa konang ot iki sing ndi jengleng Ngarep, ngarep. Jajal lho. berdekatan Jajal mangsaku kok wis ancang-ancang kok jajal. lho lah aku kok Jajal. Rasakno, Fit. Ngene iki rasane. Piye, piye? ya semi Bahasane. wong lanang dingenekke Berarti Rasane berarti ra kroso. maklum bocah iki nek kulino nggo terambul wong mendem ya ngene yen memajang Tum dundang mbokmu. Tum dundang mbokmu. tak selonjor Apa? tak selonjor arep ngopo? Arep ngopo tak duduten matamu derek duduten Ngopone sing didudut? Dudut. Iki jare didudut. tak selonjor Duduten. tak selonjor Duduten. mataku belek enculek salepen kok duduten iki Salepen ya. Dudutan pokoke. Senggakane suwe-suwe hancur. salepen Duduten ya. yen memajang mung karo janur kuning Oh, pas lo mereka. Pas. Nek rono penak. Kok bagian kene mau jane kok gak enak ngono lho. manut karo anake njaluke sapa Rodok jengking sih. Oh, ngono. Anake sapa apa anake
Piro? Anak aku kan duwe anak. Heeh. Manut karo atine anak iki arep jengleng sapa? Jeneng sapa? Pas kono kepenak, jenengane kene ra penak. Anakku jenenge Slamet. Oh iya selamat. Anakmu jenenge sapa? Selamat. Anakmu Anakku. Mu. Anakku sapa jenenge? Heeh. jenengno Pertiwi. Pertiwi, oke. Iku anakku karo anakmu ya. Anakmu cek mincuk kae. Mijuri ije. Pertiwi ya. Kembang api. Bang wae. Kembang gae. Wis ganti ta? Gong ganti. Kembang wae weton. Gunung. Pas kebake nggonanku ki gak enak terus lho rumangsaku jarene adil. Bojo loro adil. Sing kono penak, sing kene kok gak penak blas, Jan. Madhep Rono coba. Madhep Rono. Ya. Ganti posisi. Coba ya. Coba. Malah parko. Ora patek resik iki. Gila. Jelarit ngono. Lah mau orang nganggo banyu kok kuwi mau. Orang nganggo banyu. Pas ngono kuwi banyune entek. Oh alah. Iso ngantek kaya endi mau? Madhep ora. Oke. Kembang wae weton. Munggah sithik, nggonku ra tekan. Munggah. Gunung. Durung. Oh Pak Iki Ijo. jane sing sentimen sing mburi apa sing kene? Kira-kira Jajal, kira-kira. cek pengen betah nang ngene banyu mili. Ora betah tak ganti nang ngene banyu putih lho kowe. Ketoke merem. Kon melek sik. Kayak keturunan Cina. Oh ngono. Jenenge Koh Dompeng. Oh, Koh Dompeng. mesake lho. Cina ireng. Cina kok ireng ya, Mas? Nah kuwi kan demi kesehatan didedekke ben kena sinar matahari. Dadi ireng. Tapi lali. Heeh. Karo Lali mbok lek ngangkat. ditinggal transmigrasi Gosong. mboke. Kosong. Kembang. Kok kembang? Lah piye? Mau Lah kowe besok. mau kembang kok. Pacitan. Oh, lah ya sapa sing salah? Sing salah sapa? Njaluk ngapura. Raine ndi ta jare cagi? Dhuwur. Iki lho raiku. Masaku kok. Piye kira? Lara apa ta bocah kok motone ireng. Motone ning dhuwur ya. Heh? Oh iki ta? Tak kira. Kuwi beda mata ya, Rek. Lek. Heh, Iki dudu mata. kok tutup ketel. Heeh. Pacitan. Yo! Sarawi. Bagane kono kok. Sing muni sapa? Bocahe bingung lho. Kowe ora ngrasake bocahe relate lho. Sigar dadi belah dua. Lah wis anakku wis cacat kok disigar lho. Loh, ya nek no anu, menurut kiblat. Menurut kiblatmu ngendi? Ya, Kiblatmu ning ndi? Heeh. Anakku jadi bingung lho. Terus nek disigar tambah cacat iki wis cacat lho wong iki rambutnya ning gulu lho. Kok iso? Gila. Saya sore saya ndor. Ora. Ketoke saya cilik. Rambut kita biasanya neng ngendas ya, kok neng gulu. Lah timbang kowe iki lho rambutnya ngendi coba. Nek rambutnya ngendi? Iki Ya Allah. ndek ben jane bagus lho Mas. Iki bagus. Terus Terus saiki piye nek ora bagus? Kepangan usia ki terus nganggo program tarik kulit. tarik kulit. Tarik Tarik kulit. kulit. Lah Ben terus nom. akhirnya untune modot tarik kulit ngono. Iki sampean tahun 2021 neh iki di 2020. Heeh. Ditarik terus lah manuke pindah bathuk. Gilaan. Malah rasa ngatoki no. Tadi Squidward. Nah, aduh. Rasa dikatoki ya wae.
Ayo tekan ngendi? Tekan ngendi? Alah. Pacitan meneh. Aku tekan kene mosok wong bawa tape gununge kok ora Oh, iso. iya, iya, Kok ya iya. ora ngisini-ngisini. 50 yuta ta. Nah, ketapane? Ketapane? Oh, to, Mas. Aku ditanggap Mbah 50 Cok. yuta, Pak piro, Cok. Re? 50 yuta aku karo Pak Cokro iki. Tenan. Kuwi tenan. Ketapane 50 juta. Ket dilati diesel. Kok ngendi mau? Teko Teko kene, Cilegon. teko Cilegon. Panas. Dan Janjine biyen Mas, janjine kepiye? Kok esuk-esuk so mepet-mepet. ora menyang Solo. Menyang Solo, Mas. Mampir pasar Legi. Mampir pasar Legi terus. Bapak Cokro. Bapak Cokro. Sugih rejeki. Amin. Amin, amin, amin. Parian. Parian. Numpak ketek, Mas. Numpak ketek. Banyune anteng. Banyune anteng. Pak Cokro ratu wek lho. Ning tambah ganteng. Amin. Amin. Wong sugih tetep ganteng. Cek siji. Iki lho timbang meneng wae. Timbang meneng wae. Ayo, ya MC ne. Ben fungsi Oh, urip. Ayo. Ono luwak. Luwake ra melu. Anyang-anyangan itu ta. Wis hafal. Ayo. Ngisor meja, Mas. Ya, terus Ono luwake. ning sor meja ana luwake. Lah kuwi lho. Aku ora melu. Rasa. Bro, Aku ora melu rombongan luwak. kudu luwak lho, Bos. Sing apik wis sing apik. Nak luwak ki buntute ning mburi ki buntute ning Oh, ngarep. Pak. ngono. Balik. Lah berarti balik. luwak cacat. Ayo Fitri. Nano. Fitri, pas Fitri ra mlebu, MC-ne werong sida kok rumah saku tekan Fitri bareng. Kuwi dianggep ora enek. Kae MC yo nang kene kondang kaloko mangsamu ki lan nek sampean ke nomor 1. Bandengane Nah. sampean ki ya Allah. Cah ki ngangeni tenan kuwi. Piye Kang? Yo. Ketok-ketokan aku nek karo Flores. kuwi. Ketok-ketokne ngono to? Aku mangan ketok Flores. Iya ra to. Ketok apane? Ngombe ya ketok Ketok Flores. Flores. Ketok apane? Ketok-ketoken. Terus Wetengku wareg. Heeh. Nang kamar mandi ketok Flores. ya kuwi mau aku teko-teko nyalami ya ngono kuwi Mas. Terus bar kuwi nggo dolanan bela. Ketok. Nano. Ijen Nano nano elangan. Iki kon kalian iki. Ndak to. Tekan pora. Parian ta? Ya. Gendang. Ning terminal Seruni. Apa? Ning terminal Seruni. Ngono Oh kuwi. iya. Mampir tuku rujak. Kuwi ndek aku enek ulek, enek serut, enek es teh bareng, enek Kuwi saijo. gone sapa, Mas? Nggak aku. Kamu. Nek gak dikirim saiki rene mumpung. Gak kena. Wong malah promosi. Iya promosi. Mas, mumpung sampean rene ki njaluk mang ngersake ngono lho maksude. Alah. Apa jenenge? Petise Mas. Gareng kok Polres ki. tembung jaluk gengsi no. Iya no kudune sampean sing pengertian wong adoh-adoh digoleki tekan kene kok Wong ya. njaluk isen. Loh, gareng kok njaluk isen no. Golek turahan no. Malah. Ya. Malahan. Pak panas dan Tak andani ya Mas, seniman kuwi aja ngisin-ngisini. Rungokno. Seniman kuwi aja ngisin-ngisini. Dadi nek penyanyine nyanyi ya kudu kawin karo pemusike. penyanyine kudu kawin Karo pemusike, karo musike. Tapi ki ora kawin. Sik. Mergo Kawin tak wakilane. Kowe anggere nggon ngono tek sik dhewe iki. Rumangsamu ki kaya elek-elek kowe iki. Berhubungan gitu loh. Iki ora bakalan kawin. Lah piye? Wong tuane ora setuju. Panas udan aling-aling caping gunung. Nat caping Neno. Nang pasar tuku ciu
Pasar tuku apa? Ciu. Ciu. Aja kesasar aku melu Mbak Yu. Kentil Mas. Ala geyong. Ala kentil-kentil. Geyong kentil. Aku kok bingung karo Mas aku. Bojomu nyusul. Hah? Bojomu nyusul. Bojoku mlakune ngene. Beda. Gak sikile piro bojomu kira-kira nek mlakune ngono ki sikile piro? Telu. Oh, telu. Sesek, lakunya piye Mas Gareng? Ngene. Allahumma. Kok ngopo kok mlakune ngono? Bar lahiran. Bar lahiran. Oh. Anak nomor 8. Anak 8. Anak nomor 8. Enek ndase? Ya sak tokolan nenek. Oh iya. Mboke piro? Siji. Mboke siji. Kon kabeh ngeyel. Nang gone dokter kabeh. Dikei Terus? pil. Dikei pil kabeh. Pile dibuka glethekke nang lincak. Terus? Totol pitik. Entek Bojoku lahiran pitikku ora tau ngendok. kabeh. Bali nang gone dokter. Terus? Jare aku kon nganggo sarung. Tak tukokke sarung cap gajah duduk. Terus? Sarung cap mangga. Tak nggo bareng metu meneh anakku. Lah kok iso? Sarungnya iki ternyata pelendungan. Tak tukokke. Aku pripun carane Pak Dokter? Lah dipraktekne nggon jempol tangan. Aku ya kumpul karo bojoku. Terus? Sarungnya tak kene nggon jempol tangan pelendungane. Meteng meneh. Lah Ratekan. Apa meneh aku gak ngerti nek, gak mudeng. Saya gak tahu. Ora ngerti kok hobi. Mbak Ira, takon Mas Gareng, kudune pelendungane kok nggon ngendi nang Oh ngono? iya, kudune kayak ngendi Mas? Lah bar kuwi tak tekokke doktere tutup. Oh, Doktere mati tutup pisan. ya. Nadyan wadon sarata. Bal-balan kasih biru ugal-ugalan aja ditiru becik sing prasaja Endo maneh banyu wong yuk digeculke mbok menawi bapak sapa mau Mas Seswanto. ajeng beksa monggo Pak Sis. Ya. Kowe mau sik dek ki apa? Dek nang kono ki lak sing nyanyi aku to. Ah, Lah saiki terus. gandeng dek ben ki wis aku sing nyanyi awakmu. Ngono. Ya pasti kan. tak ajari sabar gentenan ya Ya wong tuwa ayo kok ya sabar Ayo piye mau? Piye mau kae? Sabar. Ora ngono mau sing anu nyontoni. Contone piye to? sabar gentenan sing nyanyi ya Jajal. Jajal. Ngene Piye kok kono mau? ora ana hukum lak glewek tenan ngene. Kadang enek hukum mergo dilindungi yang namanya badan hukum. yuk geculke yo Se, biar tidak tercipta situasi yang tidak kondusif bagus ya. iya Tolong red sletingmu ki unggahno sik. Nah, gitu kan. Sletingmu mudhun ki lho. Bocah Ya tekan-tekan kono barang kok yo. Bocah anguk-anguk no kok. Tunggahke sik sletinge. Padahal aku nggak ngelihat loh. Hah? Yang melihat siapa? Kak, mau gareng ki motone kero. Matamu tahu mataku. Lah dek manual bocah ki malah. Piye? Dek zaman berjuang ki ndek tak nyanyekke. Ya, terus piye, Mas? Dek jaman Ono ngendi
oke. Kenapa? Mabuk. Mabuk apa? Ya. Katanya 2 oke. Tapi Begini. Kamu little body ya? Kamu little body. apa itu little body? Little body apa itu? Jelaskan Saya sama tidak orang pernah. tua. Little Itu body. harus jelas. Saya itu nggak tahan baunya. Awas lo ya. Keluar. Emang bau, Mas? Emang bau? Ini wangi. Sudah saya kasih, sudah kayak saya kasih dodoran loh. Dodoran kok aneh kono. Dek, mbok jangan salah tempat. Biar wangi itu saya beli di Alfamart, beli deodoran biar wangi sekujur tubuh saya. Sampai ke sana, tapi ke sana ujung sana selempit-selempitan saya kasih semua sayang. Saya juga sudah saya bimoli tadi. Parah. Nah ini yang keceng ini berarti. Bimoli habis buat Bimoli goreng. 2 liter tadi. Udah saya buat mandi biar wangi. Licin. Dah Seritin ngomong. jantol. Iya oke. Masya Allah. Piye? Penyanyi Enak, loro. Hah? Enak ta? Ambune piye? Enak ta? Pakai aku tetap pilih yang berbes. Pilih yang berbes. Oke, ayo tinggal. Tinggal. Brebes sih ngendi? Iki lho. Eh, Ayo tinggal. sing main sopo? Ayo mbok sing main sampean. Ayo ditutup. Ya tutup. Syukur. Syukur lah ya. Syukur bisa. Iya. Gendong desa. Ina. Hoka. Ayo. Iya Mas. Iya Mas. Tanggane podo. Lara. Terus Fitri sampai bawah Fitri. Sampai bawah. Dia berdoa. Berdoa selesai. Kamu berdoa apa? Saya berdoa Supaya supaya terhindar dari gangguan setan yang terkubur. lah setan endi? Iki lho setane padahal. Sing mubeng-mubeng ini tak anggap setan. Ini loh setannya ini. Ini Kok aku yo ora kene? jejeg iman nih, aku ora golek duit ning ngentek-entekke duit iki. Oh iya, betul Iya, Mas, betul. Piro? Pirawan. Tak Jari. tekok sik ngene. Sampai tekan kene pira? Hah? Tekan kene pira? Rahasia. Lah yo kuwi bayaranku. Wow, malah Wah, larang berarti. Larang. Oh berarti yo larang iki yo. Mahal. dinyang lah. Dinyang sik. Ora nyandak. Ngono ki semua. mbok yo nyang-nyangan ngono lho ora wah larang wis Wani ketok piro, ngene wani piro? banget. Kurangi separuh. Lah yo jake akeh, masuk akeh banget. Aja sing ngantek separuh. Lho aku ora suwe lho. Ora suwe. Maksudnya ki eneng iki ora Durus. eneng kene iki ora suwe, engko gek aku bali. Oh ngono, tak kira Piro? nek ra suwe, ha? Piro-piro? Lah ya kuwi mau. Wah, larang. Nggo nanti Sik. Iki jane ngrembug apa to? Heh? Jane ngrembug apa? tanggapan tekan Harga Jawa ki tanggapan. piro ngono lho, Bu. Harga pentas. Ini nek semono yuta itu terlalu mahal. Aku iki sebabe karo Edi wis tau entuk swidak 5 wis nggawa kloso ro Remason. Karo Mas Edi kuwi. Edi. Astagfirullah. Kontrak, dikontrak. Heh? Ngarep buri, kontrak. Lanang. Oh, tapi. lanang. Oke. Lungguh. Oke, thank you, terima kasih. Yuk, yang dari Brebes. Hei,